What? Habe Nayaka Putra Sangkala. Senajan kerikil tajam jembatan licin menghalang tindak lumaku nesira kabe, tapi sira aja patah semangat ya. Dang dana kang preno cang cunda kaliwondo semplak limbiane aja anak ketinggal. Nayaga saiki kumpul bebarengan ya. Wait, lawan semboyane Suro Jiro Jaya Diningrat ning Gusti Kang Maha Suci ingkang Maha Welas kelawan asi lebu dening Pangastuti asli senipun Grup Putra Sangkala singaran kita berjuang orang anak lepas segala rintangan lan penghalang ya dipun pimpin Mas Usen dewe alamatipun saking Tambi Kecamatan Slieng Kabupaten Indramayu Mama tuan rumah sareng Kang Upan dewe Kang Utam bos bengkel Kang Utam bos bengkel dewe Mama tuan rumah ibu tuan rumah Sambat-sambat kaya grantang Kang Utam bos bengkel dewe digaweng lamun sampun lali selawase seniman lain seniwati man seniwati menunggal budaya seni minangka mawarisan sing para wali warisan sing nenek moyang seumur beli bakal ilang para sesepuh mula kelor dewek mamae wulan bos kangkung atur kesun mamae wulan kang hormati bos bengkel kedim aja lali selawase esuk nangkir mas sore nangkir bos kangkung sing ditakir godong pelasan esuk dipikir sore dipikir kang dipikir
mikir kadang-kadang, kadang-kadang beli rumah sak ciri wanci baca diri wis tulis mangan ke gawang janji gelang alit mong yang driji aja lali selawase sing duwe buta telu dewe sing duwe buta telu tak hormati putu telu sing hormati putu telu dewek sing hormati sing duwe putu telu aja lali selawase sing duwe putu telu matur kesuwun sing duwe putu telu dewek sing duwe putu telu dewek kang hormati wong sing paling sayang dewek sing duwe putu telu putu telu sing duwe putu telu dewe ngaturaken kulane matur kesuwun sing duwe putu telu matur kesuwun nil panjang tambah sae ngaturaken kulane matur kesuwun sing duwe putu telu dewe kang hormat aja lali selawase kentut mama tuan rumah kedi mama tuan rumah kang ngormati mimi amen mbok tuane putri dewe mbok tuane amel dewe mimi amen mbok tuane putri kang ngormati mbok tuane aja lali mbok tuane amel mbok tuane amen mbok tuane putri dewe mbok tuane putri mimi amel dewe ngaturaken matur kesuwun mbok tuane putri matur kesuwun pinangkane mimi amel dewe mbok tuane putri aja ngelamun mbok tuane putri aja lali sareng mbok tuane putri aja lali selawase mbok tuane putri bos kampung keding sareng bos bengkel keding bos bengkel aja ngelamun bos bengkel aja lali selawase kangge bapak tuan rumah keding mimi tuan rumah keding sedaya sami ngormati.